Nanti kalau di kanca kurang ajar ya zaman tes teng madrasah. Ini takok faraid yo ora iso. Dites falak yo ora iso. Tiap soal dibis la ilaha illallah. Sing nyalano murtad. Bingung. Dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? Ya ilaha. Bah ya. Gurune ya bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'as-sadiqin ay kunu min ahli la ilaha. Mulane jare Robi Adawi, akene apa to Gusti kok jinan ge swarga neraka barang kula. Wong ora usah swarga neraka jinan ge mun pangeran. Kula coba ge swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga, dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama itu bukan, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, caranya ngeten. Buatan ini tenang, sampai ini para pangeran ya tak latih. Sampai nak nyifatin rokok tak seru. Jadi misalnya Rukin diribuk non rokok kan, itu wing-wingnya itu kira hitung pulau. Jadi uang nak ceblok non rokok, ceblok itu tok ngisore ini bener. Saking seru. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Loh ini ngeri itu. Jadi malaikat yang ngisor ngenteni yo, tunggu yo ratus. Lha iso bayang wis diceblokno kok ngono terus ngangkate ini swarga iya. Nah, terus ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin rokok gak enak. Kalau sering ngandani tiang yang sebut yang mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursyid ngaji mbek kula. Padahal dia mursyid. Kula niku niku Gus, mun dadi mursyid kok gak yakin Gus swarga. Dia cuma ngaji jinan kok yakin ahli swarga. Kan pun bener kok omong iku pun bener iku paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kula kan radikatan tak. Lah ya lebah jenengan wamen meden-medeni kawulane jenengan ten neraka iku mau. Neraka iku makhluk iso dilawan, biasa mawon. Rokok dia makhluk, jadi kan lu wedi rokok dari ini panas, nasi plon 70 tahun biasa mau nyifati pangeran mau. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe rokok iku Allah, nyifati Allah terus tenang. Kicile urung mergawe ya wis seneng. Kicile urung di duwe, urung di pacar, dolanan keran iki. Dolanan golek manuk ya napa? Karo ta wedok dolanan pasir gitu. Zaman aku urung iso ngaji ya wis iso. Wis eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cari kados kula ya tau bodho ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer apa titik dhewe gitu. Wis pokoke hubungan wae turu ya turu, gak turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi gitu. Misalnya tukaran mbek wong ya seni lagu hiburan misale ora tetep kitik-kitik gremeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Senjata kan seneng. Nek omah terus gitu. Kok terus nyaman. Nah ketika nyaman itu terus kowe mulai beralih. Ya Allah wis tenang, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah eling pangeran sudah diseneng. Ala bi zikrillah tasmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrin nar tasmainnul qulub. Qur'ane buah, ngene iku ora eling pangeran. Iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang itu lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan? Eling neraka kadang-kadang ae ora tawan, neraka ora pangeran. Jadi kalau kita ada dipantang, jarine Quran itu kan eling neraka Gus ben wedi dosa. Kowe ora apa Quran aku. Ayat tentang wedi neraka kan tak hitung, fatakunar ku sithik, tapi nak fatakuni watakuwa. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku engson Allah kan. Mun saiki ayat watakuwa be watakunar kata budi. Kata watakuwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum watakuwa fatakuni itu nggih Gus. Watakunar ku sithik. Berhubung sampean menuso, imane pas-pasan, luwih wedi neraka. Kan aneh wong kok makhluk kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pasti Sina Ali liwat, dia ini mereka wong yang rokok, diusir gak Ali? Usir mobile lagi, kacau, itu ngaji. Dari terus tak kaya Ali, tak kaya, kenapa ya Ali? Uang kok diwedek no makhluk, kan medek no sing duwe makhluk. Tapi ada not, ini saya tidak ada.
Wong kok diwedekno napa? Makhluk. Kandhani kon medekno sing duwe. Bariku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato al-qas kanjir. Ya pulang, ta'al keren. Atak jizu anwasi makhlukin misal. Mosok ngadepi padha makhluk kaya rawani. Mesti ngadepi neraka kaya rawani padha wae makhluk. Meneng nggih yali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe anggere dua lene nek. Gak tak kira mulang di masjid, buatan-buatan buah balen perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama yang senang pangeran, itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, baru kayak hidayatnya pangeran. Kita sudah cerita akeh wong ra anak kiai, baru kayak khidmat kiai jadi kiai. Kita iso cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita bisa cerita cah yatim terlantar tuane makmur. Kita bisa cerita cah pincang elek di bojo ayu. Kalau walhasil prestasinya pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah jamin orok ning ngarepe ibu ning jero garba ibu ya urip. Padahal kaya rong iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus. Bodoh. Zaman cek cilik kira duwe dhuwit ya iso ten. Ana ora bojo gak cocok. Dia mah orang dibujuk ya, iso nopo. Seneng kok batasi kekuasaannya pengen. Biasa wae saiki dibujuk seneng ya, seneng di duit seneng. Tapi kira utama ini nara di duit rasa seneng kok sudah jadi pangeran agar gak di duit. Biasa mawon. Nah di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilluh. Sopo di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing rono wong tak kei kecuali dene. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bijalalin dia sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka mirip. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ono ganjaran. Dicoba bojo judet, nak yakin ya ana napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, radi santri yo, nak yakin ya ana ganjaran. Enak. Islam niku penak mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke yo enak, bebas hisab paham. Paling pangeran ngisap lebih batik sitok niku. Cepet napa? Kan. Ame mobil ra duwe, opo ra duwe, detraklet bot. Pabrik bot. Kok bot. Wae nak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak, ana kiyene loro ra iso ngekeki. Ana pondok dibangun ra iso nyum. Sing di dhuwit anggap bae, Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Mboten ra di dhuwit kula niati bebas nolki bisa. Selesai kan. Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah iki wae nenengan bebas nafkah. Wis sampe ra. Lho nggih to. Sampeyan ditonggo mesti jenise loro kan. Nek sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Mun nek sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah opo urip susah. Di bojo ayu syukuri ayu nikmat. Elek iseng nianti kuat wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Mulane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungannya mbek kowe ra ngekeki. Wis wong paling melarat sak donya lho, hubungannya mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu kok kei duit. Allah tahu kok sumbang. Wah, wong paling marah sak dunya hubungannya terus dikai. Bicarane gampang, dekne tetap ngombe kan, dekne tetap mangan, sing ngekeki sapa? Allah. Karena sampean nakal, tapi kalau tetap melarat, iki contohnya gampang ini. Kulo melarat di Jakarta. Terus melarat terus di rumah Rugen rong dino. Dikai mangan Rugen rong dino wae. Dikai mangan Rugen rong dino terus sangene 50.000. Kulo saged mulai teng Rembang. Iku aku eling jajane Rugen ra barbar, mergo ngekeki mangan. Saiki aku dikei mangan pangeran pirang puluh tahun.
Lha iku pintere setan. Angger ulama nafsirno kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan. Kowe nak utang jasa ambek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ora iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Bukan lucu kan. Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Lalu kalau jadi ulama sini nggih protes. Cara pantes kalau mati Nabi Nuh tak patutno sampean. Ora aku mati Nabi Muhammad. Gak oleh main apa? Pasti. Jadi pangeran gawe adatnya manusia ku wis ketok. Betapa adat itu kena gua alasan pangeran nyalahno nanti tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diterojeng sampe terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bar diterno ning alamat dikei dhuwit ora iso lali. Lah pangeran padha ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lu ora tau matur nuwun, tak temu lho beda penting. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran ufat annahu majnun, edan wong iku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tampil-tampil ini. Lho kula dikai dhuwit wong sak juta kowe lha nggak sing ngekeki. Padahal di sini bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak nopo? Jagal kok elek tahun lah. 1 juta nek tinggal juta iki elek paling elek. Kalau kita ada kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha gua. Bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sing mahar piro kan? Bro. Ana 1.000. Tahu kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 1. Kowe muni piye iki bojoku kan? Padahal pangeran tinggal mulai cilik nganti tua ngekeki nafas. Itu kan kaya pangeran kan? Nah makanya pangeran paling gak seneng. Nah ana wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang wonten mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe dhewe gak kepae. Pangeran sing gawe mbok tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wek sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah kok terangno. Gusti, kok jenengan kan perang piye kula gadah bojo. Jadi pangeran boleh gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Ya itu latih ya. Lah eksas itu dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Umpama ana swarga neraka piye hubungan kuwi pangeran. Ya ora piye-piye wis apik ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran wis sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balik-balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi. Allah memberi, kita dengan reputasi kenangan ngono lah apa pengen ngenteni arep-arep swarga saiki lah sudah baik-baik. Mana ulama pe mati guya-guyu. Kenapa kowe guya-guyu? Cara pangerane padha. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dan ning akhirat pangerane padha. Gak mungkin seperti pangeran rubah. Tetap ya pancet kaya aku ning dunya. Baik-baik. Yo mati kancane ngipi kowe dapat di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa? Tapi orang sing amen ibadah terus malam bener kok. Gara-gara ibadah terus saking wedine mbek pangeran. Terus ditakoki pangeran, "Kowe ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti. Lha apa aku medeni?" Kowe wedi waktu Gusti. Ya wis sing medeni aku yang neraka iki saiki neraka ae. Tapi kula mau ibadah, tapi kula wedi neraka. Makan rokok ae. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah itu hubungan khalik ambek makhluk. Dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Latih terus sampai kowe nyakini la ilaha illallah. Umpama pisan mbok lafadzno ikhlas. Ku mesti ditompo. Nggih latih. Cek pas sampai turu cek pas. Wis wae lah. Sampai nate titik pernah nopo ikhlas. Lha Qur'ane pundi Gus? Ora ono Qur'ane lo talate sesuk tepak. Sesuk apa? Ojo mbok persulit. Orang geruang sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih.
Tapi ya itu tadi bandingannya tetap tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah, ini saya tunjukkan gitu beberapa syairnya orang-orang wali sing alim, sing masih Imam Syafi'i. Kalau niku apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut. Saya punya kitab, saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Yang asli, Mas. Gini ku Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi itu murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Rabi, Buwaidi, Muzani. Itu Rabi, Buwaidi, Muzani. Makanya kakak tinggi Muzani, Rabi, Buwaidi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh. Ngangge Sahar Wafir ya. Sahar Wafir ya kata biasanya pun nak hadruan tenas kita. Pada kabudut itu malah lucu, tidak mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak pulau yang calit akan ngapalon Nabi Mati kemerki kalau asik saja. Beliau ngendikan lakot manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul alai wal qudusi. Jadi dene Gusti cek bejane kula jenengan paringi roh lan jenengan iku jul ala. Zat sing mok sagede maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai nazamkan ini. Qalbi fi rahmatika wa humma du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalati. Jadi dia yang Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan nudat sing paring nikmat. Malane kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kelimat mau kabundut ngendikannya. Kalau saya itu siapa? Apa ini Bu? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin sing pas mau kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun Gusti, jajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa di rahmat jenengan. Umpama kula mun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni umpama jenengan nyiksa kula mboten ngarep putus asa di rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang kan, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia, api itu enggak apa-apa. Kalau ini wonten tiang sepuh, tiang korban kelut, tuan kelut tak rombongan, ya korban kelut. Waru wedi sampai ajab neraka, kelut mon gegere kok. Tak guyon iki. Neraka ini buatan gak ada prestasi, Pak. Tak dudan. Dhuwure Gunung Merapi niku wonten tanamane kathah. Dhuwure Gunung Kelut, nggih ana tanaman di suku. Umpama geni ku dijaya, Gunung Merapi itu jadi botol. Jadi batu napa? Wong dipanati sekian ratus tahun, kok tetap sing bumi tetap bumi. Dhuwure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener dijaya mestine padha karo digodhog, dibakar kan dhuwure dadi botol kan, dadi gendeng botol. Tapi nyatanya enggak kan? Artinya Allah bisa ngatur sistem. Kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Lah iya, artinya kan api tidak dijaya aman kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanam-tanaman di atas juga subur. Dan lagi sadar enggak. Lah iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk Gus kula boten nanti mikir muga ora lama ngomongnya ora. Boten iki ora urusan kobong kula sobong aku lama boten. Yo narasi terang ora apa-apa, maksudnya itu. Kalau ngilang itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tokno ke masjid, wong kok dilatih wedi bodho napa? Makhluk. Mulane kula suwun nggih. Nggih, tapi nek jenengan tetep wedi neraka nggih monggo tetep sae, tetep sae. Piye wae dadekno boten maksi, ya. Tapi tentu takwa model kelas ngeten enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Mesti kowe kok santri nakal kan, ora salat nak konan Allah tenang, nek konan kiye ngene wedi.
Santri ku yo kacau. Pacaran iku nangan Allah tenan, nek nang kono kiai ini. Iku yo aneh. Jadi pondok iku paling aneh disiane tauhid, tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku masuk kiai sing ra teneng pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajar nakal lho kiai wae. Santri ra wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora play tapi yo sing ngene iki kudu. Ora tau jero-jero tapi mulane liwat ngaji kula suwun pokoke sampeyan kula suwun jenengan nak ketemu kula jenengan santen akhirat pokoke latih mlebet teng hadis ainal mutahabuna fi jalali al yauma udilluhum yauma la zilla illa di wong sing seneng aku liwat keagungan. Latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula keloni bendina niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe ndadekno syukur mbek pengen. Gusti umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten pasti bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara gitu. Malah nek melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat paling tritis. Wong melarat itu kadang yo bento. Gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat malah kolam renangnya ngerti. Oh, melarat bento. Wis melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir. Nggo mobil dhewe duwe wae. Wis ngerti nak melarat ora usah kepengin, yo plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, iku paling sak wulan mulai. Melarat malah ora usah napa mulai. Mergo kabeh bumine pengen. Malah penak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Kabeh pengenan sing damai-damai saja yang baik-baik. Biasa. Dan dia tak suka-suka wong sugih, tak suka wong larat. Wong sugih di kolam renang wong larat. Pengawal ya sami. Wong sugih dikawal satpam mesti dibaca. Melarat malah enak turu ning gedung ana sing minat. Ning dalan ora ana sing nyok. Aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sama lagi melarat ya sifati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak majiah Gusti. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya ambek Allah Subhanahu wa taala. Terus sing saniki kula latih mulane kula suwun Quran iki lakoni iki kul bi fadlillah wa bi rahmati wa bi dzalika falyafrahu. Nang jenengan kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyareatno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namun ngeling-eling fadole jenengan bi rahmate. Kula masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo umate bali-bali kok sampean enggak jelas-jelas. Beda mbek pangeran diamo. Ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku itu supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kowe kawulaku ora seneng aku. Fakih fa uhabbibuka ilaihim. Bagaimana saya mencintakan engkau kepada mereka jadi? Uskurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus ceritakan yang seru-seru, yang serem-serem. Pokoknya ceritakan yang baik-baik. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk. Mudah-mudah, macam-macam. Walak keriting, gak ada duit. Misalnya bujum nurukan ngamuk. Walak keriting, gak duit apa? Duit. Gue kudu sadar. Sabar. Nah sabar. Gusti, ganjaran sedekah kalau orang mesti di duit. Ganjaran kaji, orang mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Gini ku sabar. Langkau bujum, nak tapai pangeran. Kok ngamuk terus? Jadi ini di tiang ibadah Gusti. Nah, boten kula dhisik nggih boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran. Ganjaran sebagai pendidik ya. Yang tegas, yang apa? Mulane kula ada mau bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, matene wong. Lah nek ngono apa swargane kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita itu delok negatif itu. Wong regani wong lanang. Terus dua lho wedok wani wong lanang neraka. Wah. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Ora pangeran kok nentokno neraka swarga ya neraka. Padha neraka kan?
mbon jenengan ngandel kula mbon. Kula niku pun kelima, artinya kelima tuh kitab Tobaqatul Auliya kula kelasmen para wali. Kula boten di kepentingan jadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Pada Abu Yazid, tapi nak wiridan memang sama terus nangis buat. Nak wiridan nanti ngaten. Gusti kula seneng jenengan iku wajar, kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenang. Berarti jenengan wapian tenang. Lho kula nyembah jenengan wajar, kula butuh rezeki jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula, ngekeki rezeki kula gak wajar ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho wis ngono tok, nak wiridan. Jadi dene diangkat wali pertama barokah wiridan ngono tok. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku kok sampeyan mari parah nih. Misalnya mangan waras glegeken, bariku rokokan, bariku bengak-bengok. Jadi pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi pangeran ora keduman disifati. Ya Allah, ya kok ono makhluk ngono iku ya kok. Yo minimal misalnya ra iso eling terus kok pangeran minimal donga-donga formal aja lah. Alhamdulillahilladzi atamani wa taqani wa ja'alani minal muslimin. Paling ndak kan sempat eling. Nah, iku rezekine napa? Tapi nyifati pangeran pisan baru kowe nek cocok sambel cocok iwake cocok. Wah, iwan berarti nyifati makhluk berapa kata? Bar nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya pangeran tangi rohmane wong ngono iku ya kok urip, Pak. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tobaqatul Auliya utawi istilah At-Tobaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy'ari. To gada kitab wali niku kata. Termasuk sing ngerti ekstrem kula gada kitab kelasmen wali Tobaqatul Auliya niku namboten tepat 14 jilid. Jadi sanggeng ngepine kula nak ngaji mbek jenengan niku duwe materi. Artine nggih sak. Nggih kula seneng lah pancen ilmu. Itu mriku diceritakno wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musannaf. Atas niki nggih berakhir tahun wali tahun 1000 tahun 900 napa Hijriah karena yang aran ini kabudut tahun 900 napa Hijriah ya atas niki. Nah wali songo kan tahun 1500 400 Masehi. Berarti pinten Hijriah niku Pak. Nah, 1400 masa ini hijriah gitu nih. Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Iya. Nah, titenane gampang, pokoknya Rasulullah itu jadi Nabi 610 nama Masehi. Pokoknya Nabi ini kemana kegiatan kenabian itu sekitar tahun itu 600 pinten 10. Gitu kan sekarang kan terpaut 600 tahun loh. Nah itu nak wali songo abad itu rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 hingga 15 wali songo Indonesia. Jadi orang lebih kelasmen ini maksudnya dari lebih. Tapi kalau seneng cara berpikir wali ini wae terus kalau sinau Tobaqatul Auliya buatan terus kepengen jadi wali ini buat wali zaman akhir itu kasus. Artinya kartunya tadi, kalau jeeling jazai bapak tenggulo, bapak nanti dijawi ke Hamid Pasuruan, dijazai, tapi jazah podo wong parake pengeran, nyoro nur, jadi wali zaman akhir nyoro, nah kok nyoro bah, nah jadi duit, gue lagi terkenal ngalim wali nggak sing suara, gue duit gue gulu, jadi jago wali gue repot, padahal aku soleh gue dewi tak ke para pengeran, tapi sedini duit, mana hati-hati. Iku sirine mulane ulama rata-rata uraan, cangkem elek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus dadi duwe sing suwanake. Nek samara tiru kene nate salam templek mbek kula. Lah ngene misale tak bidangi ya dadi duwe. Dadi ku repot zaman akhir. Kowe nek ora saleh yo priwu, tapi nek wae saleh dicoba dadi duwe. Kowe medhit ya tak kobal wae bina, minggu tak kobal apa. Mane Ahmad bin Hanbal nate di penjara 18 bulan. Badon itu dia sukses jadi ulama besar. Pertama dikai hadiah itu haris baju sutra pengekek bojone. Ada orang yang ngasih sekian dinar, kalau tak ini sekian ratus juta. Dia nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti zaman jenengan penjara kalau dongo njuk sabar. Saat ini barang kula mulya dadi duwe. Engko nang niki tok walete kula teng donya, nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis.
kewaras. Ini ulama waras, ulama apa? Dia tetap diterima karena cara mulai dulu nggak baik orang nolak rezeki. Nanti kalau suwun nak simpun mulai mulia, nggak apa-apa rezeki itu diterima, tapi dikelola secara baik, minimal zakat. Ya itu 100%, 2% setengah udah katopol. Itu selawe ini mau sulus. Zakat mesti bener itu sulus sepertiga. Tapi nak sampean di watak medit gawan warisan gitu. Ya monggo mawon gitu. Kok medit juga kadang gawan apa? Ra iso turunane wong medit kok Salomo ya angel. Pun lewat ngaji ini latih, ikhlas melakukan apa? La ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos faklam, bukan sekedar lafaz, tapi ngantos ilmu. Ini wujud latih terus. Lah, sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali, lau sofat di tahlilatun wahidatun ma'ubali ba'da dalika abada. Umpama aku tahu nglafadzno la ilaha illallah sing bener tenang, ilmu tenang, aku ora kuwatir mbek apa. Kok gak mungkin jengben teng ora-ora mahsyar ana malaikat, ana neraka, ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Fadzali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Wong-wong sing bener takwa pangeran lan dadi wong sing bener. Shodiqin wong sing apa bener? Dari Hasan Fadzali. Kunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafazno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno, malaikat Arab tapi nyalahno lafaz napa? La ilaha. Lho nggih, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Ndonga yo melarat, kadang melarat yo ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau pengen di masjid mesti apik. Orang mesti maslahat. Iso ya piye cara pengen nggo nyumbang yatim piatu wong masjid akeh. Paham ya? Tapi nek nglafat la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Nanti kalau dikonco kurang ajar ya zaman tes teng madrasah. Ini takok faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal ditulis la ilaha illallah. Sing nyalano murtad. Bingung. Dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? La ilaha. Bah ya. Gurune ya bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'as-shodiqin ay kunu min ahli la ilaha. Mane sama nak wiridan kuatir salah. Aja wiridan ndonga ora masalah. Murid wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat yang mesti bener. Lagi disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cara berakhir kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat sing pantes terus. Mboten pantes terus ya ning donya ya la ilaha illallah. Jek ben teng akhirat ya la ilaha. Lah nek sugih, Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Lagi mati saya iso berjuang kan. Kula kepengin melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono ta. Tapi nek kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah. Donya lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah. Jadi kemaas so, kuliah Al-Fatihah.